bunga sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu karo sapa tak suwun rena lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi anggonmu bali bisa kumpul kaya diinguni jaranan tadi tau nono widanono tak enteni ing pojok emresno belum nangka bebasane mung katon katon sliramu wae aja lali pawelingku muga mana dimengat janji-janjimu aku kan setia satu tak enteni nganti saelingmu monggo ingkang panjenengan sabar jaran eti tau nono widanono sesarengan tunas budaya Indonesia Gana Audio HR Pro Media
Kang Jum saka Panggul Sekit. Yuk. Oke Kang Petro. Saumpama isih ana rasa tresna kang sumlempet mapan sajeroning nala lagi kadang aja kanggo kenya liya ning kene anggonku nunggu saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa kangen nang kondo dimenati muraling sep ora ilok selawase mongko endem mongko bisa gawe goreng pengangen rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki ning jebul tuwa rasa juwa dipercaya wong ayu ora prasaja pola tamu marang aku katon seje sajak sengit yen ketemu malah ngecek ayu apa kok punggel semene mongko tresno selawase kanggo kowe ayo dong prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Badung kowe aja kumalung perang iki kanggo kudu rampung Belopati Mas Prabu Kupolo kang woseta laku ing Wonosegara tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen kandung lanang jagat putra ratu kengging Prabu Damarwaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sodku garwa Oh Bandung aku terbebono Candi sewu sewengi kudu dadi Jonggrang anyuwunmu tak turuti wengi teko
urip karo kowe kinari sing pasti kudu pisah wong Iya. tresnane Oi. suwe nek kae ono kabar apa kowe ora kangen tak pikir tak angen apa kowe ora krasa sejatine aku setresno aku mau mamuti neng taiwanmu kowe balik panggayoku bisa kumpul kaya piring kae Spesial gedhe sak menika katur kunjuk Kang Mas Badut Sumadi. Biyen aku Iya. isedan durung nate ngayahi bebrayan pungkasane kaya ngene rasa tresno kadung tak wenehne angel kudu nglekake sliramu ono sing duwe aduh lara kudu sampeyan karo sapa lara ati kadung tresno diplejani aduh Gusti boten kiat kula niki ditresnani jebule malah larani aku kudu milih apa antarane tresno karo lara lara iki wis mesti merga rabi sonuweni tunas budaya. Santai. Lampune urip ono kabeh, Mas. Lampune iki tanggapan iki dinyalakan lampunya dinyalakan. Monggo Mas Bowo. Lampu dinyalakan. Wabeh dibayar. Paling sik utang iki lho urung sesuk. Sesuk jumungan duwike ning gone anu Pak Parwanto. rasa rateko aku ninggalake sliramu nanging terpaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda cerita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang Oke. perpisahan
mata dumetek ana ing pipi rasa ra tega aku ninggalake sliramu angin kepeksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda cerita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang besok kudu pisan sampai lali ya jaluk ketesuk lengai sampai bengi sampai lali lah nyanyi